iki mau aku habis bikin konten magnet fishing. Wayahe mule. Tapi sebelum pulang ngopi sih dulu. Oke, kopi kenangan. Iki dudu iklan ya, aku gak disponsori mbek kenean. Seumpama ditambah 3 botol lagi, wis iso dadek nomor yame. Meriam Spiritus. Mercon Spiritus. Basoka Spiritus. Iki bisa tak kali cemplungi rek. Eh, ngombe sirek ya.